kowe tak klumpukake merga arep tak wedhar babagan ing wektu dina iki wong nom-noman kae padha lali marang paugeran. Lali sing piye to? Wong jargone kok. Oh, iso ngajar iso nglakoni. Ngene ya. Eling lagune Mbah Marto kae lho. Rembang bangkit nanging punjering isine mau kuwi saka tengah-tengahe tembang. Rembang bangkit kanthi lelandesan bebrayan gung Pancasila. Rembang bangkit, bangkit, bangun praja. Loh, Mas, ngantuk, Mas. Loh, iki sudah syuting ora iki? Lah piye iki? Ngantuk. Kat.